يا نور العائلين مرحبا ذات الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد. Monggo lenggah sedaya. Sing lenggah kula dongake rezekine kathah. Umure barokah. Adik-adik duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing derek jawab salami kula dongake putra putrine solih solihah. Sing boten jawab salami kula tak dongakno pokoknya sehat. Tapi ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Berarti nek ngen kula sunnah, jenengan sunnah napa wajib? Wajib. Berarti nek jenengan boten jawab dosa napa boten? Dosa. Maki kula ulangi sepindah malih sedaya jawab nggih. Lumayan nggih. Jenengan rumangsa adem napa mboten? Adem. Biasanya nak jenengan ngoten niku aduse sedina ping pira? Ora tau adus. Monggo di maknani bareng-bareng mawon riyen nggih. Assalamu. Ayo, assalamu. Niku nek wong Jawa Timur biasane maknanine utawi keselamatan. Alaikum. Iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Warahmatullahi. Lan rahmate Gusti Allah. Wabarakatuh. Barokah. Niki nyun sewu. Sing sebelah mriki niki jenengan lungguhe napa? Oh, plastik. Oh, berarti sing kursian iki sing tengah mawon nggih.
Hmm? Napa bedane sing lungguh kursi kalih sing niki napa? Oh, lah gayane VIP barang. Mangkate gasik. Berarti ki mangkate keri. Wonten kitab asmanipun kitab An-Nawadhir. Tegene kitab menika ana wong ki gawene ngucap salam. Dia tahu di dalam salam itu ada doanya. Assalamu, semoga keselamatan alaikum tercurahkan kepadamu. Mugi-mugi keselamatan, mugi-mugi awakmu selamat ngoten nek basa Jawane. Nek basa mriki mugi-mugi napa? Muga-muga napa moga-moga? Moga-moga. Nah, Surabaya mugi-mugi. Mugi-mugi selamat. Berarti nak kula assalamualaikum jenengan waalaikumsalam berarti padha-padha ndongakne selamat. Kula ndongake jenengan selamat, jenengan balik ndongakne kula selamat. Maka beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soalnya dia apa-apa no tetep selamat. Tiba selamat. Kepleset soalnya pancen jenenge selamat. Apa maneh ana wong wedok duwe bojo jenenge Pak Untung. Wonten mriki jenenge Untung? Nggih. Beruntung soale bojone jenenge Untung. Walaupun kadang nama tidak sesuai dengan realita. Ana wong jenenge Pak Sabar. Tapi tiyange ngamukan. Napa nek basane ngamukan mriki napa? Ngamukan napa nesunan? Ya ora apa-apa, sing penting padha-padha ndongakne kaapian. Dadi ana wong ki penggaweane ngucap salam, ketemu kali sinten mawon ngucap salam, ketemu kali tanggane ngucap assalamualaikum, ngoten. Ayo coba jenengan. Assalam. Ketemu kancane ngucap assalamualaikum. Ketemu wong tuane ngucap, ketemu gurune ngucap assalamualaikum. Tiang mriki nek kepanggih kalih kancane nggih ngoten nggih Bu nggih. Nggih ngucap assalamualaikum ngoten. Alhamdulillah gak percaya blas. Wong ibu-ibu nek ketemu kancane wis kathik ora kathik assalamualaikum kok. Malah kadang mau anggur nyopo. Tadi Mbak. Ayo nggih napa mboten? Nggih. Padahal assalamualaikum itu identitasnya orang Islam. Wong Islam niku kayak ketemu kalih dulure liyane ngucap assalamualaikum. Bahkan sakniki Bu, kathah non muslim yang justru sangat menghormati orang Islam. Ketemu kali wong Islam niku ngucap salam. Padahal wong non muslim kayak ngucap salam assalamualaikum saking merhargainya. Lah awak dhewe isin lho. Mosok awak dhewe orang ngucap salam. Padha-padha muslime. Ngaten nggih Bu nggih? Kendere salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah.
La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Surengede ingkang kawula hormati Al Mukarram Bapak Kiai Haji Sofyan Mustafa, ingkang kawula hormati Al Mukarram Bapak Kiai Ahmad Munasir, Bapak Kiai Ahmad Afif, Bapak Kiai Agus lan sedaya para alim ulama ingkang tumut hadir. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Surengede, Bapak Surengede. Ngede napa ngede? Macane pripun? Suren gede napa surengede? Ngede. Sureng? Sureng apa sureng? Sureng. Adik diam dulu ya sayang. Ayo duduk sayang ben sing mburi ketok. Ayo lungguh-lungguh. Ayo lungguh-lungguh. Duduk dulu. Biar aku tanya ibu-ibu aja dulu. Napa, Bu? Sureng napa sureng? Sureng. Sureng. Oh, N. Sureng. Oh, suren gede. Ingkang kawula hormati Bapak Ahmad Fauzi selaku Bapak Kepala Desa Suren Gede. Ingkang kawula hormati Bapak jajaran Koramil Kejajar. Ingkang kawula hormati jajaran dari Polsek Kejajar. Leres nggih? Berarti niki desane Suren Gede, Kecamatan Kejajar. Oh. Nggih. Berarti Suren Gede itu desa apa dusun? Dusun. Oh, desa. Dusunnya? Krakal? Berarti dusun Krakal, desa Suren Gede, kecamatan, kabupaten, provinsi, negara, NKRI. Lan sedaya tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap panitia ingkang tumut hadir, mugi-mugi pinaringan kathah rezekine, barokah umure. Pertama, kula ajak ibu-ibu sekalian ngucap hamdalah rumiyin sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada siang setengah sore hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu, kumpul sareng, yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Nak kula tingali saking wajahe padha sumringah. Alhamdulillah. Tapi sederenge niku kula kepengin semerap. Jane nak tiang mriki tradisine biasane nek pengajian diluk napa suwe? Oh suwe nggih.
Berarti biasanya nek pengajian jam ya menten ngoten niku mantone jam pinten? Oh, berarti saking senenge wong kene pengajian nggih? Alhamdulillah. Kula nyocoke penceramah mriki mawon, biasanya penceramah mriki nggih ngantos jam 5 ngoten niku. Wah, alhamdulillah nggih ndower lambeku, Bu. Ya ora masalah, sing penting jenengan semangat sampai akhir. Sakniki kula bagi rumiyin. Sebelah mriki regu A. Sebelah mriki regu B. Mriko regu C. Regu A nggih? Ibu sehat? Ah, ora kompak, ora kompak. Ono sing muni sehat, ono sing alhamdulillah. Nak ditangleti sehat, sehat. Regu B, ibu sehat? Nah, regu B ki kompak-kompak. Tepuk tangan untuk regu B. Ayo, regu C. Regu ndelosor-ndelosor. Ibu sehat? Nah, iki koyok wong demo. Mugi-mugi anane kula jenengan lenggah tenggene mriki. Pinaringan sehate nambah, duwite nambah, rezekine nambah. Amin Allahumma. Apalagi Bu, kula tingali kita pada siang hari ini itu dikuatkan dengan semangat ghairah ibadah di dalam hati masih ada iman dan Islam. Posisi tasik Islam nengati tasik wonten iman. Kula yakin sing hadir tenggene mriki ora kabeh sehat, Bu. Asline ana sing sirahe ngelu. Asline ana sing awake lara wonten. Asline ana sing sikile pegelinu wonten. Mugi-mugi barokah pengaosan sing ngelu-ngelu ilang ngelune. Sing pegelinu ilang linune. Sing lara mata ilang. Ya sapa muni matane iku? Kok iso matane iku lho, Bu? Mugi-mugi ilang lara matane. Amin Allahumma. Amin. Ngaji awan. Alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakne utangi lunas kabeh. Ngaji awan. Alhamdulillah. Sawangane utange akeh. Keademan alhamdulillah. Adem napa mboten, Bu? Terus rencana pengajiannya tetap suwe, Bu? Apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Sing penting sedaya tenggene mriki niku niate api. Adik sayang sampe nek pengen disangoni manut, lungguh. Lungguh. Nggih, kok njaluk sangu nang ibuke dhewe-dhewe. Niate api, niat tenggene mriki niat ngaji. Niat ngaji. Julus suka sa'atan fi talabil ilmi khairum min alfi raqatin. Lunggone wong sesaat nang majelis ilmu ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Jenengan pernah salat 1000 rakaat? Dereng. Mangke mantuk pengajian dicoba nggih? Dicoba. Insyaallah kula jamin. Legrek sikile jenengan. Soale ke di apa-apane ora perlu jenengan nyun 1000 salat 1000 rakaat. Mung ngaji tok sediluk iso ganjarane padha karo wong sing sembahyang 1000 rakaat. Niku penake wong ngerti, Bu. Nek wong ora ngerti, salat 1000 rakaat ben oleh pahalane 1000 rakaat. Nek wong ngerti, kari mangkat ngaji wae, kan pahalane padha karo wong sing sembahyang 1000 rakaat. Oh, ana wong ngerti, nek kepengin dosane dihapus, nek kepengin dosane resik, bersih, carane pripun? Ana wong niku ana amalan sing iso ngapus dosa. Hatta syirka billah.
sampai dosa syirik sekalipun iso ilang. Ilange kalih napa? Amalane napa mawon? Sing pertama, melbu Islam. Napa Bu? Melbu Islam. Niku kanggene wong-wong sing di luar Islam, mlebet tenggene Islam, dosane bersih. Wong kari muni bersih wae ora gelem, ayo dosane balik resik maneh. Dengan syarat pancene asale ora Islam, terus mlebet tenggene Islam. Ora koyok jeneng wis aku tak metu dhisik kok mlebu maneh, mboten angsal. Niku sing pertama. Sing kedua, ana sing iso ngapus dosa dadi bersih malih. Napa menika? Melakukan perjalanan berhijrah dengan Rasulullah. Nek sakniki sampun mboten saged. Sing ketelu, iso dosa iso bersih kabeh. Napa menika? Melakukan ibadah haji. Temriki sing dereng nate mangkat haji cobi angkat tangan. Sing dereng. Sing angkat tangan kula dongake langsung budal. Mugi-mugi nang gageh budal. Min haitsu la yahtasib, dari rezeki yang tidak disangka-sangka, dari jalan yang tidak disangka-sangka. Ibu-ibu kepengen mangkat haji sedaya? Kepengen? Sampun daftar? Kula nggih mboten pripun-pripun, Bu. Cuman kula gak wani nek ndongakno jenengan mangkat haji. Ya wis minimal umroh. Soalnya haji niku sakniki bukan masalah biaya ya, Bu. Masalah nopo nih? Antri. Ayo nak jenengan Semerap antri haji sekarang berapa tahun? Pinten? Hah, 30? 30 tahun. Sakniki antri haji sekarang 30 tahun. Misalnya jenengan sakniki umur 70, jenengan daftar, berarti jenengan berangkat umur 100. Tapi ra usah kuwatir, iku wis pasti berangkat. Iku wis pasti budal. Nggih, mangkat nang endi ora ngerti. Sing penting sedaya niate apik, niat ngaji kabeh. Ngoten nggih Bu, nggih. Shalawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wataknya kita itu seperti godong garing. Napa Bu? Semerap godong garing. Godong garing itu daun kering. Godong garing niku gampang dikumpulno. Disapu seret kumpul. Beda karo godhong teles. Basa mriki teles napa jemek? Teles. Godhong teles niku angel dikumpulno, ora kaya godhong garing. Nak godhong garing disapu krek iso kumpul. Nak godhong teles niku angel dikumpulno, disapu kadang sik nyantol. Ayo muni nyantol. Nak godhong garing gampang disapu. Ayo kumpul. Ana pengajian. Oh tapi iki udan iki ora apa-apa. Ki nggawa payung. Oh pripun iki ra duwe payung wis ora apa-apa, payungan kursi. Seneng kumpul-kumpul ngoten lho. Cuman minuse nggih mboten napa-napa, nggih ambek karo gawe mantel ngoten. Kayak masak kerek wedake luntur kabeh. Ora apa-apa, Bu. Nggih. Ora apa-apa, ayu, tetep ayu. Masih wedake luntur tetep ayu. Cuman kekurangane godhong garing nek wis kadung ngumpul niku kemeresek. Napa Bu? Kemeresek. Kemeresek niku napa saya? Umek kae. Semerap umek. Napa nek basane Wonosobo umek napa? Ubres napa upres? Ubres.
ubres ae. Nak wayah yasinane ora sepiro, ubrese ra kira-kira. Maca yasinane titik ngomonge akeh. Ayo sing biasane omonge akeh bapak-bapak apa ibu-ibu? Aja Bu, aja jawab ibu-ibu. Bapak-bapak sing biasane omonge akeh bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Duduk sayang, duduk. Sing oleh ngantek mek ibu-ibu. Ya, enggak apa-apa, bokongnya teles ra apa-apa. Dinikmati. Malah kadang nak wayah yasinan kayak ngomongnya luar biasa, dijak dzikir, dijak tahlil, ngomong terus. Nak pimpinannya insya Allah mboten. Soalnya nyekel mic. Afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iku pimpinane. Anggotae la ilaha illallah. Pen wingi wis nyaur utang durung. La ilaha illallah. Utangi wingi wis disaur durung. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iki kok mangane apa? Oh, mangane soto dagingnya tipis-tipis. La ilaha illallah. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Mama, wong lanang. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Tapi memang tidak bisa dipungkiri Bu, sing biasane ubrek, ubres, uprus niku wong wedok. Kula semerat, biasane wong sing omonge akeh iku ciri-cirine kudunge werna coklat. Ya, heeh. Ya. Ya pokoknya nek ora werna coklat ya kudunge werna abang. Pokoknya nak ora warna abang ya kudunge warna ijo. Pokoknya nak warna ijo ya kudunge warna pokoknya gak ireng. Nek ireng mboten. Nek wonge kudungan ireng berarti wonge sholihah. Kejare sing kudungan ireng. Oh, alhamdulillah. Makanya nak wonten desa kok ana kumpul-kumpul napa malah didukung dengan petinggi warga. Kula niku sering Bu disambati. Saya itu sering disambati orang. Kula niki kepengin ngadake pengajian, tapi kalih Pak Kades mboten didukung, tapi kalih Pak Lurah mboten didukung. Tenggene mriki didukung. Didukung, disediani, difasilitasi jenengan lenggah tenggene mriki. Karo kudanan-kudanan didukung. Nyuwun sewu Bu, nata acara kados ngeten ki ora gampang. Susah. Soro. Apa? Basa soro di sini apa? Angel. Rekoso. Butuh kolaborasi, butuh kekompakan. Nyuwun sewu Bu, kaya ngene iki apa maneh? Panggungnya dipilihno sing paling apik, sound sistemnya dipilihno sing paling enak. Nyun sewu jenengan delok panggungnya apik napa mboten? Apik, sae. Nek basa mriki apik napa? Sae. Sound sistemnya enak napa mboten? Enak. Jenengan lenggah tenggene mriki ngadeg ding. Napa nek basa ngadeg mriki napa? Ngadeg, ngececer. Jenengan ngececer. Napa? Jejer, jenengan jejer, jejer. Tenggene mriki tumut pengaosan, mugi-mugi ndadekke amal jariah kula jenengan sedaya. Tepuk tangan rumiyin kagem panitia. Sing tepuk tangan tak dungakno duwite akeh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno sandale ilang. Monggo tepuk tangan pisan malih monggo. Ya wis, ora apa-apa karo nyekel payung-payunge melu goyang-goyang. Sing penting sebuah desa kedah wonten jenenge kumpul-kumpul. Soalnya diakui atau tidak Bu, awak dhewe niki kadang ora sadar ngelakoni dosa. Nggih napa mboten? Gak sadar ngelakoni dosa,
Anane pengajian kaya ngene damel ngelingaken kula jenengan iki ngelingno, oh iya rek, aku akeh nglakoni dosa, damel pengingat. Napa? Nak basa mriki pengingat napa? Pengiling. Kula elingno Bu, kita tidak bisa lepas dari dosa, ojo lali ngucap astaghfirullahaladzim. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikim mahraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Kepengin urusane lancar, duwite kathah, kepengin barokah turah-turah, akeh-akeh ngucap astaghfirullahaladzim. Bahkan nyuwun sewu Bu, nak jenengan Semerap ada wonten tiang alim. Asmanipun Bayai Khalil Bangkalan. Semerap napa mboten? Ada yang pernah ziarah ke sana? Pernah? Alhamdulillah sudah pernah. Nggih. Iki regu iki legu dulosor-dulosor sakniki dadi regu jejer-jejer. Bu, nak jenengan kira-kira nak pengajiane ngadeg atus ngeten iki tasik semangat napa mboten? Tasik nggih. Berarti rencanane diluk mawon apa suwe? Suwe. Kuat nggih? Kuat. Tak kancani ngadeg, tak kancani jejer. Soalnya nek kula lungguh jenengan ora ketok. Kecobi. Ora ketok to? Penak kula ngadeg nggih. Bayai Khalil Bangkalan ini ternyata dulu itu pernah didatangi banyak orang. Jadi akeh wong ki protes nang gone Bayai Khalil. Napa mengeluh. Ngeluh dongane ora mandi. Doanya niki tidak apa? Mandi itu apa? Dongane niku ora manjur. Ana wong iki sambat tenggene Bayai Khalil. Mergi. Apa sih? Oh, nggih, mboten napa-napa. Wong iki mau ndugi tenggene daleme Bayai Khalil. Assalamualaikum. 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 Kum. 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 Nak wonten salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah biasanya tiang Jawa Timur niku ngeten, monggo pinarak ngoten. Tegene mriki ugi. Monggo pinarak, monggo dionjuk rumiyin ngoten. Manten ngoten ternyata wong sing teko niki sambat tenggene Bayai Khalil. Yai, saya mau mengeluh. Apa? Ngersulo. Apa? Sambat. Kalau Wonosobo basane napa? Ngang. Loh. Kula badhe ngangluh. Ngangluh apa ngangkluh? Pakai K. Pakai apa enggak? Nggih, pokoknya kula mau mengangkluh. Kula badhe ngangluh. Ngangluh apa? Kula niki enggak ada sawah. Sawah tandus. Garing. Gersang. Apa sih? Oh, nggih, ora ketok, nggih. Tenang. Ibu, cobi sakniki tangane diangkat ngeten sedaya. Sampun diangkat? Sing angkat tangan tak dongakno duwite tambah akeh, sampun? Nah, saiki dele dodok kabeh. Sabar. Diparingi udan ya sabar. Ketutupan payung ya sabar.
Bar jejer wae ya insyaallah sing sabar rezekine jembar. Ora masalah, Bu. Sing penting niate kabeh tenggene mriki ngaji. Ngaten nggih, Bu nggih? Nggih, monggo dibeber malih. Jangan di sini, sana. Sana, sana. Agak ke sana. Agak ke sana. Sana lagi, sana lagi. Nggih, monggo ingkang saged jagong monggo jagong. Jagong apa basane Wanasaba? Dodok, dodok. Ayo ingkang saged dodok ya dodok. Barokahe dadi wong sabar, insyaallah rezekine jembar. Baleni maneh, barokahe dadi wong insyaallah rezekine jembar. Pengajian mangkateng Brebes awakku tenan bokonge. Bahkan sing dugi tenggene daleme Mbah Yai Khalil menika niku ora mek wong siji. Mboten namung tiyang setunggal. Wong akeh ngomong tenggene Mbah Yai Khalil, "Yai, kula niki donga ora mandi. Donga kula niki ora manjur. Kula donga kepengin lancar, kepengin ndagake panen." Nak basa mriki panen sami nggih. Kula niki kepengin panen, tapi udan ora mudun ye. Pripun yi kula kepengin udan mudun. Akhire napa? Terus Mbah Yai Khalil, ya, wacanan Astaghfirullahaladzim. Monggo bareng. Wis, ayo, wis. Nggih Yai, siap, siap, siap. Tiang niki wau mulih nggawa dzikir Astaghfirullahaladzim. Wong kedua ngomong, "Yai, kula niki sudah menikah 10 tahun. Tapi dereng gadah putra, dereng gadah anak, dereng gadah keturunan. Pripun yi? Kula angsal nyuwun donga." Ya. Wacan ya. Nggih Yai. Astaghfirullahaladzim. Monggo. Wis. Wong ketelu maju. "Yai, kula badhe sambat Yai. Kula niki wis wayahe rabi. Tapi kula huhui. Niki ora kula. Maksudku iki ceritane. Ora kula. Nek kula ya durung padha wae. Yai, kula niki durung rabi. Wis wayahe." Napa nek basa mriki rabi napa nggih? Oh, bojo. Kula niki dereng bojo. Kapan-kapan. Padahal kula sebelah kanan ana sing muni, "Kula dereng kula." Ya apa brengose. Tak toleh dadak dereng pengkale. Kula dereng bojo. Dereng ketemu kali jodone. Kula angsal nyuwun amalan ben kula ndagake saged kepanggih kali jodoh kula. Ya, kira-kira napa Bu amalane? Mbak Yai ngendikan,
Astaghfirullahaladzim. Monggo. Wis. Akhirnya napa? Wong-wong niki do mulih kabeh. Sing sambat-sambat kabeh diparingi astagfirullahaladzim. Sampai wong telu niki wau kepanggih tenggene tengah dalan. Wong telu niki wau mulih mlaku. Tuku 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 kudune sing muni utuk-utuk jenengan. Ayo, pokoknya nek kerungu kata melaku muni utuk-utuk. Wong telu niki wau akhirnya mulai melaku. Sing muni utuk-utuk tak dungano iso budal haji. Ziarah Mekah Madinah. Akhirnya wong telu niki wau mulai melaku. Kok kaya pitik ya, Bu. Ngene wae. Ben utuk-utuke kompak, utuk-utuke pelan. Utuk, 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 utuk. Wong telu niki wau akhirnya mulai melaku. Teng-tengah dalan wong telu niki wau omong-omongan. Mas, sampean wau diparingi dzikir kalih Mbah Yai napa? Astagfirullah. Udan teko ya ngucap astagfirullah. Ana tanggane utang ora nyaur-nyaur ya ngucap astagfirullah. Diselingkuhi karo bojone ya ngucap. Aja lali, Bu, tangan dele dodo ngucap. Sabar. Astagfirullahal. Pripun, sampun apa lanjut? Ora masalah? Sing penting jenengan kerungu suarane kula, nggih. Akhire napa? Wong telu niki mau teng-tengah dalan ngomong-ngomongan, "Mas, sampean mau diparingi Mbah Yai dzikir apa?" Astagfirullah. Sampean apa? Lah aku yo astagfirullah. Sampean apa? Astagfirullah. Lah pripun iki? Astagfirullah kabeh. Iya. Aku nek astagfirullah tok aku yo iso. Aku yo bisa, nek basa mriki iso bisa nggih. Bisa. Bisa apa bisa? Bisa. Aku nek astagfirullah ya bisa. Terus yo apa iki? Wis ayo protes ae ning Mbah Yai Khalil. Protes apa? Yo nyuwun ganti dzikir. Mosok aku kawit biyen sampai saiki dzikir astagfirullah tok. Akhirnya nopo? 3 orang ini datang balik ke rumah Mbah Yai Khalil lagi untuk protes. Wong telu niki wau balik tenggene daleme Mbah Yai Khalil mlaku. Ayo, wong telu niki wau balik nang gone daleme Mbah Yai Khalil mlaku. Teng-tengah dalan istirahat, terus lanjut malih perjalanan mlaku. Makanya jenengan mantuk ditangkleti kalih tanggane pengajian oleh apa? Utuk-utuk. Datanglah tenggene Mbah Yai Khalil. Yai, saya itu dari dulu baca dzikir astagfirullah. Masake gak ada masalah kalau astagfirullah malih. Masa astagfirullah terus sih? Saya mau ganti. Loh, awakmu ora ngerti tah? Doamu itu bisa tidak diijabah gara-gara dosa sing dilakoni. Sepindah malih. Dongamu iso ora diijabah gara-gara dosa sing dilakoni. Loh, napa nggih? Iya, makanya dosa kudu ilang dhisik. Cara ngilangine pripun? Ngucap astagfirullahaladzim. Oleh masalah ngucap astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim itu minta ampun, Bu. Jaluk sepuro, nyuwun ngapura, jaluk dosane diilangi kalih Gusti. Atau nek jenengan selain astagfirullah minta ampun bisa menirukan doanya Nabi Yunus alaihi salam. Gimana doanya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Atau jenengan saged niru doanya Nabiullah Adam alaihi salam. Caranya bagaimana doanya? Rabbana ya Rabbana Rabbana dhalamna sana wa illam firlana watar lanakunanna minal khasirin. Iku ben dosane dihapus, ben dongane diijabah kalih Gusti Allah. Soalnya ke diapa-apane sedaya sing hadir mriki pengen dongane diijabah kabeh to nggih? Keh carane pripun? Carane ngucap astaghfirullahaladzim. Napa malih kula jenengan ki kadang krasa ora krasa, Bu. Saniki dosa itu gampang digayuh. Apa ya? Gampang diakses. Aku wis ora tau nglakoni dosa, aku wonge ra neko-neko. Dadak buka HP, ningali statuse tanggane tuku sepeda motor anyar. Napa nek basane sepeda motor mriki napa? Sepeda motor. Honda. Nah nek mereknya Suzuki. Honda. Oh, tetep Honda. Oh. Nek pedae Astrea. Oh, tetep Honda. Oh, nggih. Honda Astrea. Oke. Ya meskipun Yamaha. Oh, tetep Honda. Jadi Mas Yomio jenenge tetep Honda. Misale jenengan buka HP ningali status tanggane Hondane anyar. Ayo bareng. Hondane anyar. Ana tanggane tuku mobil, atine lara. Ayo atine lara. Mobile anyar. Ana tanggane tuku kulkas, atine lara. Kulkase anyar. Ora krasa ngelekke ati, nggih napa mboten? Nggih. Malah kadang-kadang ana wong iki ra seneng delok tanggane seneng. Delok tanggane seneng, atine malah susah. Wonten apa kathah? Kathah. Mriki wonten apa kathah? Ana wong gak seneng delok tanggane seneng wonten apa kathah? Tiyange dugi to mriki? Dugi, kudunge werna. Kan mau janjiannya coklat. Baleni ngene wae, ngene. Kita briefing dulu. Sakniki nak kula tanglet kudunge warna napa? Mangke jenengan jawab terserah warna apa saja. Pokoke aja ireng. Sing gawene ora seneng delok tanggane seneng wonten napa kathah? Tiyange dugi to mriki? Kudunge werna. Wis, aku tak mulih wae. Shallu ala Nabi Muhammad. Padahal enak niku dirasakno dhewe. Enak niku sawang sinawang kok, Bu. Jenengan ningali tanggane uripe kaya penak. Tanggane ningali jenengan ya uripe kaya penak. Ya kaya seneng. Cobi, saniki jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak, karine kelmik ngoten nggih? Sami, Bu. Kula ningali jenengan nggih penak. Ya Allah, wong kene cek lemu-lemune ya. Kira-kira duwe hutang apa ora? Tapi kan ora ketara.
duwe utang ora ketara, mergo nikmat niku dirasakno dhewe. Mangkane aja lali ngucap alhamdulillah. Nak jenengan sajane saged belajar syukur saking niki lho Bu, ana kewan jenenge kodhok. Nak basa mriki kodhok napa? Sami kodhok. Angkong. B apa M? B. Ana kewan jenenge bangkong. Aja ngapusi to, Bu, serius, Bu. Pancen basane bangkong. Ana kewan jenenge bangkong. Bangkong niki kewan sing paling pinter syukur meskipun jenenge bangkong. Niku kewan sing paling pinter syukur. Loh, lah kok saged kewan sing paling pinter syukur? Jenengan tingali. Bangkong niku nek pas wayahe udan ki pinter syukur. La in syakar tung. La azidanna kum. Wala ing kafar tung. Cuma kepirenge jenengan ana bangkong kok ra pinter syukur. Kong, bangkong. Iki kabeh tung-tung kabeh. Awakmu kok ora tung? Nak basa mriki awakmu apa? Awakmu. Hah? Kere. Adik diam dulu biar aku tidak cumpleng. Cere. D. Apa sih, Bu? DE. DE apa dere? DE. Oh, pakai K. Deke. Kong bangkong. Iki kabeh padha tung. Deke kok ora tung. Awakmu kok ora tung. Sira kok ora tung. Rik. Kau kok ora tung. Iki liyane tung. Rono diusir. Akhirnya pindah ning dalan nono Pak Kaji numpak sepeda motor kotok bangkonge penyet. Jenengan nak mboten kepengin dipenyet kalih Gusti Allah, carane sing pinter tung. Oleh nikmat tung, oleh rezeki, uripe bahagia, bojone ganteng, duwite akeh. Itu kalau cara bahasa perkodoan. Kalau bahasa kemanusiaan ngucap alhamdulillah, iso ngaji alhamdulillah, iso sembayang alhamdulillah, duwite akeh, ditagih utang. Kok masalah iki. Nek kene ana apa ora? Wong utang ora gak nyaur, mboten purun nyaur. Wonten apa kathah? Kathah nggih. Masya Allah, kayak kula elingno, kanggene sing gak ada utang dibayar, disaur. Soalnya biasanya wong sing duwe utang ora gelem nyaur iku biasanya kudunge werna ireng. Kesuwen jenengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, biasanya kula mbeto siiran ki ana kaya ngene, Bu. Kabeh pasti diuji, duwe masalah dhewe-dhewe aja lali ngucap alhamdulillah. Pripun lagune? Dadi siirane kaya ngene. Menungso urip teng alam donya. Lho ayo disauti, burine disauti. Burine jenengan dijawab nggih. Ayo, menungso urip teng alam donya. Ngene lho, Bu. Menungso urip teng alam donya, ngoten. Lah mau kene teng alam donyonya. Ayo, coba saiki iki regune wis ilang kabeh nggih. Wis iki regu A. Menungso urip teng alam donya. Iki apik iki regu A iki. Regu B. Regu bokonge teles. Menungso urip teng alam donya. Oh iki luwih apik timbang regu A. Coba regu C. Regu C wis siap-siap.
Menungso urip teng alam donya. Alah kalah. Saya menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Ya, ora usah. Ngene. Jenengan tingali tangane kula, nek tangane kula ngeten dijawab. Nek ora mboten. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Ya dah. Ayo ya dah. Bondo donya dijatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani. Gak ngono. Orang rewes. Ake wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong wonos. Ora nek Surabaya ora. Selawatan nggih. Ya. Marhaban ya Nurul Aini. Ayo Mas, aduh. Oke, Bu, oke. Kula nyawang mriko dadakane grupe kene. Ayo. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jadal Husaini. Saya marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairadai. Nggih menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Bondo donya dijatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Saya marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairadai. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jadal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairadai. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah telat. Pripun iki? Sampun apa lanjut? Ya tepuk tangan. Iki paling mergo tangane adem. Mengkane ora muni. Berarti nikmat niku dirasakno dhewe. Aja lali ngucap alhamdulillah. Napa malih, Bu? Desa niku iso kompak. Nek atine padha-padha gelem kompak. Biasane ora iso kompak. Nek ana perusuh loro, telu, apa maneh sampai gawe geng. Biasane bagian ngerusoni. Ngerusoni itu apa ya? Pokoknya gawe biasane ngene, biasane wong kaya ngono ki biasane nek ana acara kaya ngene, ki biasane gawene ngomel ae komen.
Komen ae ngewangi ora tapi komen ae. Ki wonten biasane. Mriki wonten apa kathah? Kathah. Nah, biasanya kan ada oknum-oknum. Iku justru sing garai ora iso kompak. Apa maneh sampe ngejak liyane dadi ora seneng. Nek jenengan ora seneng kali tiyang, jenengan ora seneng dhewe, ora usah ngajak. Soale napa Bu, duwe ati sing ora seneng nanggone wong, iku ora iso ayem. Urip gak iso ayem, rasane kaya susah. Terus nggih napa mboten? Jenengan tingali, wong iku nek duwe elek ati karo kancane, ora iso tenang uripe. Mulih ditakoni karo bojone sing lanang, wis mulih pengajian, Dek. Wis. Ngapa takon-takon? Loh, kayak mulai pengajian kok dadi jahat kaya ngene. Aku gak jahat. Pancene modelku kaya ngene. Melu pengajian atiku lara. Ndelok Mbak Sri gelange 5. Mbak Siti gelange 7. Aku selama ini hidup dengan kamu ya ono ya ene isu awan bengi ra tau gelangan emas tapi gelangan. Napa nek bosone karet mriki napa? Sami karet. Jare sing lanang. Sapa muni molor iku? Hah? Kolor. Lah nggih kolor. Kolor itu apa? Oh. Ya ono ya ini gelangan kolor. Nek tengene Surabaya kolor iku katok, Bu. Jare sing lanang ngapurane ya, Dik. Apa mriki sepurane napa ngapurane? Ngapurane ya, Dik. Aku sampai saiki durung iso nukokno gelang emas. Isane nukokne gelang kolor. Ya ora apa-apa. Kayak kadang-kadang wong wadon kan kaya ngono kuwi. Gampang emosi nak ora nyekel duwe. Kira-kira nak jenengan kula kengken milih nggih, milih pundi? Duwe bojo ganteng banget tapi ora duwe duit. Atau sing duwite akeh tapi wajahe koyo barongsai. Ayo milih pundi? Napa-napa? Oh, ganteng duwite akeh. Alhamdulillah, berarti wong kene budek kabeh. Ora ono pilihane kok. Pancene njaluke sing sempurna, njaluk sing ganteng duwite akeh wong sora mergo uripe gak beres, akeh wong stres mergo uripe gak beres, tansah ngersula, semrap ngersula, tansah gresula, uripe ngongso, uripe rak penak, rina wengi golek donya mung babagan duit tok, kaya wong ngono sapa? Mangkane ora Surabaya. Kula niku sane Surabaya, kula Surabaya. Oh jenengan sanes Wonosobo? Wanasaba. Ke berarti akeh wong ora iso syukur, uripe gak penak mergo ora iso syukur. Mangke nak jenengan mantuk kok garwane ora iso turu, dalu ora iso turu. Ana apa? Ana apa? Mas hati-hati. Awas hati-hati barang bawaan, dompet HP hati-hati. Dipegang dompet HP. Nggih, ula-ula, heeh. Ya ora apa-apa. Banser minta tolong. Ayo ser. Ser. Ayo ser. Sampun? Nang ndi? Ulahe teng pundi?
Mendelep maneh. Mlebu daster. Berarti kedah akeh syukure, akeh ngucap alhamdulillah. Soale wong ora iso syukur, iku uripe gak bahagia. Nggih napa mboten? Ana wong nyuwun sewu diuji, ujiane dhewe-dhewe. Ana wong diuji, keluargane apik, duwite akeh, anake apik-apik, tapi bojone kakean pola. Sing biasane kakean pola wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Ana wong diparingi bojone apik, duwite akeh, tapi anake kakean pola. Ana wong diparingi anake saleh-salihah, bojone apik, keluargane apik, tapi ora nyekel duit. Masalah napa mboten? Masalah kabeh diuji masalahe dhewe. Soale wong nyekel duit karo ora nyekel duit iku beda. Masih akeh nyawang rene kabeh iki ketara ndi sing nyekel duit ora nyekel duit iki ketok kabeh. Wong nyekel duit tambah, wong ayu nyekel duit tambah ayu, wong elek ora nyekel duit tambah wong ayu nyekel duit iso tuku wedak-wedake larang. Wong elek ora nyekel duit. Kayak tuku sabun mawon mboten saged to, Bu. Ya ora adus. Malah kadang nak jenengan semerap ana wedak-wedak kantongan. Semerap apa? Nek mriki ngarani wedak kantongan apa wedak kantongan? Kintalan. Ana wong wedakan ya wedak kintalan. Regane 2.000. Dijak mangkat karo tanggane, ayo Mbak, mangkat pengajian. Yo sik aku urung wedakan. Wedak dideleh tangan diusapno biyor. Berarti wong iku ujiane dhewe. Ana sing diuji, wong nyuwun sewu bojone apik, anake apik, duit akeh, tapi diuji mara tuwa. Nak basa mriki mara tuwa napa? Murah tua. Kayak kadang kan ono sakniki mertua ora gelem karo mantune. Ono mantu ora gelem karo maratuane. Wonten apa kathah? Kathah. Temriki wonten? Kak aku ora takon kudunge werna apa. Mengko aku kenek maneh. Ujiane dhewe. Mangkane aja lali ngucap alhamdulillah. Sing penting ati kantilna tenggene Gusti Allah. Nyun sewu Bu, nak jenengan semerap wonten siiran Gus Dur. Gumantil ati lan ran. Oke, saged mboten tabuhane biasa kaya mau. Pancene nek nabuh angel iki tapi mau wae balik biasa. Soalnya nek pelan mengke jam ae. Ya Rasulullah. Kayak ono sing karo nyekel payung. Amun. Ayo cobi, saiki berubah kaya mau. Gumantil ati lan pikiran monggo bareng ya Rasulullah.
nganti lali zikir lan solo do nganti lali monggo ya Rasulullah Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu, apa kabar? Pripun? Sampun napa lanjut? Iki awak kudanan bokonge teles pripun? Aman? Aman sedaya? Begini Bu, semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Di antara sing bokonge teles karo sing ora teles, ganjarane kata pundi? Ora terima mong bokonge tok sing teles, sak kudung-kudunge teles, awake, sikile, dompete. Soale nyuwun sewu Bu, semangate jenengan oleh mangkat pengajian, mugi-mugi ndadekno kaapian tenggene kula jenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Keh apa maneh Bu, tak delok arek cilik-cilik iki ya mangkat pengajian ya ora kathek payung. Beda. Energinya beda, tenaganya beda. Arek cilik-cilik kan senengane udan-udan. Nak basa udan-udan wana sapa napa? Oyos-oyos. Oyos-oyosan. Nggih, lari-lari kan oyos-oyosan. Nek ibu-ibu biasanya udan-udan sithik awake wis teles, ora kuat, loro, sami. Makanya kan kula jenengan nek kepengin tetap ngurip-ngurip agamane Gusti Allah, carane pripun ikhtiarnya, jaga kesehatan. Wah, jaga kesehatan ora ana nyambunge nang agama Islam. Nyuwun sewu Bu, nak jenengan ora sehat, saged napa mboten berjuang? Mboten. Nak jenengan ora sehat, saged napa mboten melu pengajian? Mboten. Awas Bu, hati-hati jaga makanan. Panganane kedah dijogo. Saiki panganane aneh-aneh. Banyak sekali mengandung ultra processed food. Akeh sing mengandung pengawet. Nak wong jaman biyen panganane apik-apik. Telo. Apa basa mriki telo napa? Telo. Tela. Napa panganane wong jaman biyen? Bosil. Bote. Makanan jaman biyen ki mek dikukus tok ora katik pengawet-pengawet. Sakniki kan akeh modele. Panganan-panganan ki hati-hati, kedah sehat. Kula mawon kehitungane nek kalih jenengan nggih paling kula usiane putrine jenengan nggih. Kula niki mangane nggih sampun jaga. Kula nek kepiting, udang, cumi-cumi wis ora mangan. Tapi nek kaya nyon sewu, nek tahu tempe kula mboten mangan. Nek kepiting, udang, cumi-cumi kula mangan. Kula nek kaya bebek mangan. Nek tahu tempe kula mboten. Ibu-ibu nggih kedah ngoten. Mangane kudu dijaga. Aja mangan bebek, engko kolesterol. Mangane nggih tahu tempe mawon. Yes padha wae, nek gak tahu ya tempe. Nek ora tempe ya tahu. Lho penak lho Bu. Kula kayak kadang-kadang nyuwun sewu, ora nemu panganan enak sak liyane tahu tempe. Dadi nek mangan tahu tempe iki kula sampai nangis. Mergo saking enake. Oke. Aku butuh 3 orang buat maju. Tak sangoni. Ya, ayo cepet. Wong telu tok. 1, 2, 3 ya cepet. Nah, wis telu.
Iki, Rene. Wes telu, cukup. Lare-lare, ora brengosen njaluk munggah. Ora brengosen ngono kok njaluk munggah. Oh brengosen kula. Sampean kudanan ki. Basah. Hah. Boleh pinjem sok iki mic. Cek. Nggih, yuk. Siapa yang mau duluan? Maju, Rati maju. Ayo, sapa sing mau duluan sapa? Sapa sing arep duluan sapa? Hom pimpa. Sapa sing dhisik sampean? Iki, sut. Ya. Namamu siapa? Gibran. Hah? Gibran. Kamu tahu nggak siapa wakil presiden saat ini? Gibran. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Bran? Wakil presiden. Ojo ngono ta, Bu. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Bran? Polisi. Tak doakan kamu jadi polisi, tapi sing gagah, Bran. Sing gagah, coba gagah. Gagah, awake gagah. Gak tekak ya ora kaya ngene. Cok ngene. Sing gagah. Nah. Samen kelas berapa, Bran? 4. Kelas berapa? 4. Samen. Namanya siapa? Hansa. Kansa. Hansa. Kelas berapa, Sa? Kelas 5. Kelas 5. Cita-cita pengen jadi apa, Sa? Pemain bola. Oh, pemain bola. Oke, kamu namanya siapa? Dava. Cita-cita pengen jadi apa, Fa? Pemain sepak bola. Pemain sepak bola juga. Kamu kesini sama siapa, Fa? Bapak Ibu. Bapak Ibu, endi bapake? Bapake ngendi? Sama teman-teman. Dipakai mic ora kerungu sayang? Sama teman-teman juga. Oh, sama teman-teman. Bapake ngendi bapake? Mboten ngertos. Mbako itu apa mbako? Ya, ibu mana ibu? Mboten ngertos. Oh, ora ngerti. Ya, yes, kene. Samen rene. Kene. Samen. Rene mau karo sapa? Temen-temen. Kamu Rene karo sapa? Teman-teman. Kok temen-temen kabeh? Ora oleh jawab teman-teman. Wis sak liyane. Bola. Oh. Bola. Ya pinter. Ya wes, kamu dulu. 3 orang ini dengarkan aku ya. Dengarkan aku. Sudah tahu peraturannya apa belum? Belum. Oke, sampe nek pengen disangoni, carane kudu tegas. Kimik, jangan sampai jauh dari apa bahasa Jawane mulut niku napa? Jangan sampai jauh dari congor. Ya. Mulut jangan sampai jauh dari lambe, nggih. Oke? Kalau jauh dari lambe, oke, Rasido tak sangoni. Peraturannya adalah setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaanku nilainya 100.000. Kalau 2 berarti 200. Kalau 3 berarti 300. Kalau 4 berarti berhenti di situ. Tapi pertanyaan tidak boleh ada yang mendudukkan. Tidak boleh ada yang memarahi, mengduduk kena, mengdudui, mengberehi. Oke, siap? Kamu dulu. Pertanyaan buat kamu, siapa namamu sayang? Gibran. Pertanyaannya adalah, kamu tadi mendengarkan aku pernah? Dipakai mic-nya, mendengarkan aku pernah? Mendengarkan. Iki lah potangannya kok ning kono terus. Ora usah dicekeli.
Kamu mendengarkan toh? Diam semua. Nek ono sing dudoi, lare niki pulang tidak membawa apa-apa. Ora sida disangoni. Tapi nek salah, ora apa-apa, tetep tak kei hadiah. Oke? Ya. Tadi kamu mendengarkan aku toh? Agar doa diijabah. Caranya dosa harus terhapus dulu. Biar dosa terhapus, apa yang harus dibaca? Ora oleh didudui. Nak didudui batal, ora sida tak sangoni mudhun nggih. Ya wes ganti-ganti, tak kei pertanyaan sing gampang wae. Padahal iku ya gampang. Iki loro iki ana sing iso jawab ora? Astagfirullah. Sik sabar aja dijawab dhisik. Urung dipilih kok. Ya sampean sik ganti-ganti pertanyaan. Ya wes Gibran, tolong bacakan niat sholat subuh. Niat sholat subuh. Tenang Bran, ora usah tegang Bran, tenang. Ora usah sedih Bran. Tenang, tak kei hadiah. Pegang. Baca dulu. Ini dari siapa? Sampean kenapa toh Bran? Duwe utang akeh ta? Ayo dibaca. Larutan cap kaki 3. Bener, tepuk tangan dulu untuk Gibran. Paring ke kancane, mike iki paring niki. Alhamdulillah, pinter. Awas lho ya, kudu tak sangoni, kudu bener. Wis mudhun sik mudhun. Sampe nek pengen tak sangoni, carane jawab mawon. Salah ra apa-apa, oke? Ya, tenang, kene. Nama Dava. Kamu dulure piro? Saudaranya berapa saudaranya? Kalih. Hah? Kakak 2, adik? Mboten enten. Oh, mboten enten. Kakak 2, cewek apa cowok? Cewek kalih cowok. Kalih cowok. Cowoke umur piro cowoke? 18. Oh, 18. Sik cilik, Pak. Ya wes, ngene untuk kamu. Pertanyaan buat kamu. Tolong bacakan niat wudu. Nawaitul wudu'a ni raf'il atasil ashari fardhu lillahi ta'ala. Tepuk tangan. Gampang toh? Wes apa mana? Melih. Hah? Melih. Ndi, ibumu ndi? Aku harus melihat wajah ibumu. Mana sih ibumu? Oh. Kamu ibu ikut ke sini, bapak ikut ke sini. Oke, saiki lihat kamera, kamu mengke nyopo kamera. Ngomong ibu Bu, oleh sangu. Bu, oleh sangu. Oleh piro sean, saiki oleh piro sean? 1.000. Ya, iki lanjut apa ora? Lanjut. Emang duitnya rencana gawe tuku apa? Tumpas HP. Hah? Tumpas HP. Apa? Tumpas HP. Oh, gawe tuku HP. Emang sampean pengen tuku HP damel napa? Dolanan. Yes, iki duitnya sampean ki garuk-garuk apa sih? Kene. Ya wes, tak doakan sampean dadi anak soleh. Sekarang pertanyaan kedua untuk Dava. Sebutkan 10 malaikat Allah. Bisa pasti kamu. Yuk.
Siapa? 10 malaikat Allah, siapa saja? Selamat, Munir, Supri. Siapa? Malaikat Jibril. Jibril. Ojo diwarai. Ya wes, kamu cukup di sini ya. Kau nak sing marai kamu, piye? Seneni. Ojo werehi. Ya. Arek pinter iki, kalem iki Bu, ra kaya jenengan iki. Iki kalem iki. Ya wes, tak dongakno sampean dadi anak soleh. Kamu tak kasih penawaran. Pegang ini. Ini taruh bawah aja berat. Tak kasih penawaran. Kalau kamu bisa membuat seperti aku, contoh. Buah duren, buah naga. Wong keren, gombene, larutan, cap kaki 3. Ngono. Iso ora? Tak kei waktu gawe mikir kok tak tambahi 100.000. Saya utawa ngene. Mas Gaga ketemu Mbak Siti, larutan cap kaki 3 tetap di hati. Nah, contoh. Ayo, sampean iso apa ora? Iso? Utawa ra pantun ra apa-apa sembarang wis sak isone. Piye, diterima apa ora? Nek ora ra apa-apa wis, 100 cukup. Piye? Piye sayang, dinteni. Ayo, iya apa ora? Nek iya tak enteni, nek gak apa-apa. Yuk. Heh. Wonten Ibu, ada yang punya? Wonten sing enggak ada. Oke, ono cap kaki 3 tapi. Yuk, sudah? Apa 100 wae cukup? 100 cukup? 100 cukup apa enggak? Ngene wae, takon nang mas-mase kono digawe nambek mas-mase. Ayo cepet kono takon. Cepetan ke digawekno karo mase. Engko langsung tak sangoni 100.000. Bu, sedaya lak kepengin anak-anake solih-solihah kabeh to nggih? Nggih, kula dongake sing tenggene mriki sedaya putra-putrine solih-solihah. Dadi laris sing sukses. Banggake wong tuane. Ayo, iso apa ora? Yuk. Yo, wes ayo. Jare grup patroe bagi 2 tapi. Ya ora apa-apa kok kayak ono larutan. Ayo. Sampun? Yuk, gas. Yuk, kene. Buah duku, buah mangga. Sini, Pi. Sing semangat. Yuk. Buah duku, buah mangga. Cap kaki 3. Cakep dhisik. Ayo. Buah duku, ya. Buah duku, buah mangga. Cakep. Cap kaki 3 bikin bangga. Oh iya, tepuk tangan. Tak tambahi 100.000. Terima kasih. Sama-sama. Alhamdulillah. Wes. Alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita nggih Bu nggih. Sedaya pasti kepengen dongane diijabah. Carane aja lali ngucap astagfirullahaladzim. Napa malih? Ana wong kok kepengen dongane niki cepet mandi. Carane ngucap Astagfirullah. Nak ora direken ya ngucap astagfirullah. Rene sayang. Namanya Hansa. Ora usah minder, tenang we. Sing semangat. Yuk, namanya Hansa. Kelas berapa sayangku? Kelas 5. Kelas 5. Oke, Hansa. Pertanyaan buat kamu. Sing gampang-gampang wae. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikin makhraja.
wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Pertanyaan untuk Anza. Siapa nama ibu kerudung merah itu? Siapa namanya Anza? Ayo, siapa namanya? Tenang, Sa, tenang. Ibu siapa namanya? Takon, Bu. Bu, namanya siapa? Ya, kulo rungokno. Ya, sapa jenenge Ibu? Bu Zana. Muzanana. Kudu Muzanana. Sapa jenenge? Muzayana. Sa, kamu wis tak kei gampang wae Sa. Kamu sholawatan wae yo. Sing enak yo. Kaya enak aku melihat wajahmu ki wajah-wajah wong suarane mbah gak ero ya apa Sa. Muga-muga sampean dadi anak sing soleh. Yuk sholawatan sing enak. Sing enak lho yo. Nek enak terus tegen apik 200. Nek ora semangat 100. Yuk. Ayo wes ora iki grupe iki ora ngiringi sampean dhewe. Ayo. Sampean iso lagu iki ora, nyanyi lagu iki ora? Saged Sunan Gresik bisa? Sa. Ora iso. Kaping 3 bisa. Nah, iso ya. Yo. Ayo bareng karo aku. 1 2 3. Kaping 3 ase opo cacile-cile. Hop. Kayak kaya wong ngempet ngising ngono. Sing semangat. Semangat yuk. Kaping 3 ase opo cacile-cile uga malah sedulur. Kegawe becek kaping 4. Ora apa-apa. Sampean mau rene kan ora karo bapake. Bapake teng pundi? Ibuke teng pundi? Adike. Punya kakak? Punya adik? Oh, anak tunggal. Cuma 1. Sampeyan tak dungakno dadi anak soleh. Amin. Cita-citanya dadi polisi ta mau? Ora. Ya biasa wae. Ngono langsung ngene. Apa cita-citane mau apa? Cita-citane? Sepak bola. Pemain sepak bola. Ya wis kita sangoni 1 sampai iki ya. Ayo dungakne aku dhisik. Semoga pegang dulu, yuk. Semoga cepat-cepat jodoh. Duh, dungane sik. Pertama sehat dhisik, Za. Ayo. Semoga sehat selalu. Sopo sing sehat selalu? Umi. Ya, Umi sapa? Iki dicangklong dhisik, Semoga Pak sehat selalu. Amin. Semoga banyak uang. Amin. Semoga masuk surga. Amin. Kamu rencana masuk surga apa neraka? Surga. Oke, ngeten. Nak wong apik balesane surga. Nak wong nglakoni dosa berarti balesane neraka. Sampeyan tahu nglakoni dosa apa ora? Tahu. Berarti panggonane teng pundi? Baleni maneh, wong apik balesane surga, nglakoni apik bales surga, nglakoni dosa dibales neraka. Sampeyan tahu nglakoni dosa apa ora? Tahu. Berarti panggone teng pundi? Neraka. Wis ngerti sampean? Oh, ya wis, tak dongake sampean meneh dolan ning aku ning surga ya. Kan aku mlebu surga. Sampean mlebu neraka.
Nih sampe nak dikongkon milih di neraka apa surga? Surga. Surga lah iku mau kok arep mlebu neraka. Kamu biasanya kalau di rumah, kamu sekarang kelas berapa sih sekolah? Kelas 5. Oh kelas 5, biasanya nek diparingi sangu ambek ibuke berapa? 8.000. Oh 8.000 ke sekolah, iki duitnya 100.000 iki. Rencana gawe tuku apa? Rencana duitnya gawe tuku apa? Tuku makanan. Oh makanan, emang kenapa kamu doyan makan ta? Emang sehari makan berapa kali? 30 kali. Sampean sehari makan 30 kali. Walah, ya wes, sampean tak dongakno sehat terus. Ben besok bisa makan 50 kali. Ya wes, dadi anak soleh. Sama-sama. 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 Terima kasih Umi. Iya, oke. Sudah. Alhamdulillah. Matur nuwun. Kangge sedaya ingkang tumut. Mugi-mugi anak-anake soleh-solehah. Apalagi kita semua tahu pinter, dadi anak pinter. Cek. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya pinaringan anak-anake soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mangke jenengan entosi rumiyin sampai mantun donga karena pada